Ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Panusaing jajaran sertane bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Eh, dalah. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara. Men modar, men modar. Ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora, ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Panusaing jajaran sertane bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pitu wasi jlontrah napa krasana. Wah, dalah. Persis. Heeh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana sing mane jajaran sekedar bawana sing blesanan bodho jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucuk. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Waduh, aku rekoso tenan, Truk. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis to wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Disuarane dicethake ora, didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pangapunten Kamas, nyuwun pangapunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Antarja ora usah melu omong. Iya, Dimas. Ora usah omong. Ora bakal omong, Dimas. Kene demes, demes wae. Iki engko ana Antarja Garukaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimas ku lho prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Garukaca. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Ya, untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Garukaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambah Dirgantara, sing banter nggonmu ngambah Dirgantara. Bagong karo Petruk oyakan yen maning wani gawe lara ning Prabu Kresna. Mongso borong tak paring purba wasesa dina iki. Niki ngestakaken dawuh, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ora mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watake Antasena, Pakde. Jane perkara iki iso dirembug sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya butuh. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa lima cacahe sinambi mundi pustaka jaman Dimosada ning Karang Kadempel. Semar lara, kakekne Semar lara. Mongko kembange wong lara ki tekaning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ming grubyuk rono, grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing mburi kae. Ngopo? Cek ndasmu karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak ki bola-bali wani ki mergane aku mung ngeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentala karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kang Antarja, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep medhoke Semar? Lah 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 lah. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wati. ora ketemu ya, Tru? Aku dhewe ya bingung lha, aku ndadak mampir ndelok limbukan barang. Wis ado le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho. Apa? Gembos Asmara. Gubuk. Kowe kudu gembos lho. Tak kira nek Gembos Asmara, ning Gubuk Asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Caedan ora. Ha iki terus nek arep dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye ya, Gong? Embo. Apa ning Ndorowati wae ya? Jujuk Ndorowati. Nek ning Ndorowati ngrekoso. Ngrekasane Ndorowati ana Ndoro Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinun Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Lima Sada, mungsuhe Ndoro Sencaki. Waduh. Modar ya? Heeh. Mulih wae po. Weh, mulih kok nek ade omong bapak, Pak Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik, sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah, kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru. Wis aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem, pustaka Jamus Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono nek bapak-bapake awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye ya. Ora ngrekoso to? Heeh, wah jana angel ya kok. Angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba padha-padha Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngombe kualat lho. Ada siapa? Mengo, mengo. Wih. Bose. Heeh. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndorowati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki. Ha iya. Ngrekoso awake dhewe. Slamet to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa? Aja duwe panyokra bawa sing elek karo aku ya, Truk. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger Ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Truk. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong ki aja sok mbuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep njarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garuda karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Garuda Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yai Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Truk. Sik to sabar to. Aku kok kowe kowe ngarep, Truk? Iya iya iya. Dadi nek kena kowe sike. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Truk. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ha terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garuda wani ra? Mbok modar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candhak sirah kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong mungsuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani e, Mas. Wani tenan Bagong. Wani mbiyen Garukaca ki kalah karo aku. Jaman kapan? Jaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iya, saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki engko do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggep nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Mathuk, mathuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Truk. Aku Antarja wae. Gah rasa kowe mung arep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku Garukaca. Heeh. Wis ya. Heeh. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet ambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet ambegan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Wih, kok batang mambu. Wah, mak sentup ngono, sak bis mambu kabeh. Nggonamu nek. Sak bis mambu kabeh iki nggonamu. Niat pancen tak uja ya kan. Wis gampang tambahan nggih. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh, kocap kacarita nalika semanten. Eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana. Sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat. Katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis nggaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tunggu dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa karo aku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Garukaca tenguk dhuwur. Kakang Garukaca. Ngopo kok dadak jeblok bane? Garukaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru. Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Garukaca gadangipun Kakang Dimas Antasena napa, Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis ta wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Disuarane dicethake ora, didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pangapunten Kamas, nyuwun pangapunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kang Garuda rasah melu omong. Iya Dimas. Rasah omong. Ora bakal omong Dimas. Oh kene demes, demes wae. Iki engko ana Antarja Garuda tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimas ku lho prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Garuda. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Ya, until bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok, liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya Dimas. Kurdo sroma bangga wakut gatinya mawukat gatinya mawukyat ong ira wang wang ong gugu karepe dhewe Dimas Antasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garuda kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani ngumemba rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teka ning papan kene cetha kowe telik Mangindra Jala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti aku. Gampang to. Lah kok ming gampang banget Dimas. Ngapusi wong loro kae iki gampang. Kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas, Dimas Dimas jengkolmu mlocot kuwi. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas Dimas. Ayo salin. Salin Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin salin ngono. Wah, ora nganggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Heeh. Ayo golek-golek cewek. Wo, harus niatmu pancen arep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kae engko nek wong loro kae engko do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar, men modar. Ha. Aku dandani Werkudara, ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora, ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Panusaning jajaran sertane bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pitu wasi jala nampa krasana. Weh, lah dalah persis. Heeh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana sing mane jajaran sekedar bawana iblis lanat bojo. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asi Jawa. Ora iso, ora iso aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek rika nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak tandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Ah terus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane dipek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang endi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindake Prabu Ndorowati aja lakon dosa. Konangan Baladewa bonto tak krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Ayo kowe gedho ngampet-ambekan, ngampet-ambekan gitu tadi ayo kowe. Wes. Ning iki aku ora melu-melu lho, Truk. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur pripun? Nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi niki ketoke. Ora diajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso ya asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ambegan swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik kas. Wah. Gedhe ki sithik, gedhe ki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah kok? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Truk. Wis kono rembukan. Awar ambles bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, Antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh ing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati samiga ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeg ki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh, heeh. Eling sadar kowe sandhangamu Werkudara lho, ora ho. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong no tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya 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 wis ngono. Eh, Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bonto ora krincong sikil mbokane ayo. Aku tak mlayu. Werkudara sare, Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenake dhewe. Ayo lungguh. Lungguh. Iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhag-gedhe iki sapa iki? Weh, ya ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satriya ing jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu, cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya diculke. Wis wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Eh, soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petruk ora ganti ujube greden kula jeblok sewu. Ah, tandangi legane ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodipati. Bojone pira? Bojoku ana telu. Waduh. Wah, duwer. Bareng pun Kakang Prapta negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bledug mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing ngendi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Koko Prabu. Koko Prabu. Kula aturi sareh. Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh-sareh piye? Ora trimo aku ngatasé Nata Mandura Prabu Baladewa kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu, kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culeken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur, aku Baladewa. Aku Pak, mati kae. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lu jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu, piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Nalindra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati, pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Aku sing duwe, aku sing duwe. Samenika ngaten mawon, samenika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Prabu latri ngedalaken Kiai Nenggala. Wah, salah ngece aku. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gaweane sing ngalir jama-jama. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki mandu Ratu Mandura. Pun samenika ngaturi mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyantunipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai, Yai kadahe pun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Aja mbok pisah. Wah, itek-iteke men modar sisan. Aja mbok pisah, Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkul matos. Kowe kok galak karo aku, Kresna? Aku adimu Jodipati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang, aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok lah rak ngono iki cara ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dina karo bujuting batur ketibal. Ora salin cuwek koko Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dijepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan, Yai. Walah. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kangku miteraning asta kang miteraning asta aneng asta. Oh Koko Prabu. Iya. Werkudara. Iya. Aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna, iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iku kula anggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggep tiyang sepuh kula. Kresna jotok banji ndi banjiladan. Kono tok amban siladan aku en ngono kok banjindi. Aku mbok ban siladan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marai nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis, wis asa tok lakon, asa tok ladeni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, asu. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi ya ora ngayu. Kuwi nek krungu dadi geger lho, Gong. Aku mung sembrono. Wah. Kapok ora, kowe ketrucut to. Ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih, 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 nggih. Huh. Ngarep gleleng sedhela kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Meso ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadungke. Lho, piye ta kuwi? Wah, sangkleru le salene. Petro iki kandhane klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, rak ngono ki ra mau. Oh, setan to rak tenan. Dadi Petro karo Bagong mirah-mirahke Rata Mandura. Inggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petruk menika ngaten menika temtu wonten ingkang kongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong? Bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo bloko ya. Heeh. Sapa Bagong? Anu, putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragene jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku iki le goblok ki eling-eling ki lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Wih, lah watune saya gedhe apa ya iki? Kok saya antep? Putrane Ndara Werkudara, iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Wah, cah edan tenan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Siadi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndorowati ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala Temah Jati jadi Temah Mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yai Kresna. Sedewa ditundung lunga, pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumuli Siadi kondur marang negara Ndrawati. Kok iki kok tekan negara Ndara Ngamarta meneh iki karepe piye? Lho. Mun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki Prabu estu, estu. Siadi aja gawe-gawe lho. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karopun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki, mboten dawuh.